Halo pemirsa, wangsul malih kali kula Keizah Devina. Lebet pinten-pinten menit dateng ajeng, kula ajeng betakake wartos paling enggal. Inggih punika banjir lan tanah longsor ingkang kedados wonten Jepang ing dinten Minggu lajeng. Inggih pun pemirsa, puniki informasi sajeng kepipun. Jawa deres ndamel banjir lan tanah longsor wonten secacah tlatah Jepang ing dinten Minggu lajeng. Ingkang damel tigang tiang pejah lan meksa evakuasi desanan wargi. Punika yaiku dalan ingkang putus amargi terendam toya sasampunipun Jawa deres wonten Takeo, Prefektur Saga, Kidul Kilen Jepang, Minggu tanggal 15 bulan Agustus tahun 2021. Jawa deres kesembat mengguyur Kidul Kilen Jepang wiwit pernah kepengker. Tanah longsor puniki menghantam setunggaling griya wonten kutha Okaya ing Prefektur Nagano, Jepang Tengah lan menimbun 8 wargi. Dipunlansir saking Associated Press, meh 200 kutha wonten ngandhap risiko inggil banjir utawa tanah longsor sampun ngadalaken instruksi kangge evakuasi langkung saking 4 yuta penduduk. Sanadyan boten wonten hukuman kangge piyambakipun sedaya ingkang mengabaikan. Lebih saking 500 griya wonten sedaya nagari sampun risak akibat banjir lan tanah longsor. Tembung Badan Penanggulangan Bencana. Cukup semanten saking kula, nyuwun ngapunten yen wonten kalipatan. Matur nuwun, sugeng dalu.